Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawa sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki ana barang 5 hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati itu tambane ati. Indah kuswatihi nalikane atose kolab. Wa hadil khamsatu tawi ikilah barang 5 makhudatun den alap dijupuk mingkalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kau dina perkara dakaro kang nyebut ing Masab An-Nawawi fit Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zadalan nambahi sapa ba'dun sebagian ulama hadil khamsati ing atase ikilah 5 nambahi asya ing boro-boro perkara kathiratan kang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiannya khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5 tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk berhati-hati mujalah satu sholihin yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh ayil khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong saleh-saleh. Terus lungguh be wong saleh maksude lungguh pas ngaji. Ngene iku khuduru majalisil wa'di nekani majlis-majlis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sanggeng wong sing slurup manane tenanan fil batin ing dalam barang batil. Jadi ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi klan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan njupuk sing sithik minal halal di saking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li annahu li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati wis padang fatan jali mongko dadi pertelo. Lo fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati. Nah kiye kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon yo. Nak pakananam halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso napa ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Dadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Saya kira maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa ana dawuh salasu khisalin turisul qaswa. Salasu khisalin te ana telung tingkah iku turisu iku iso nyebabno apa salasu khisalin al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok. Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksude wis atos tambah atos ora kok sangka atos dadi atos. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin. Cek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoke utang jasa be aku nanti jaya utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati ku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sause melek menanami sang turu. Maksude aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi kanjen melek bengi perkara salat tahajud ora kok setengah 4 ngilir rong apa?
Bisa ndablek jenenge. Mosok setengah apa turun nopo? Bisa. Wa tadru ulan DPDP ne pangeran inda sobahi nalikane meh esuk ai inda kurbi tegese meh marki esuk. Ai tadruul baki tegese DPDP ne wong sing nangis nangis tenan fi awal akhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati ku waktu muncule tajalline pangeran, waktu tajalli, waktu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zadalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk Batiati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati. Wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati ziarah kubur. Mesti delok kuburan iki lho. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye ku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layabane sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo delok patok mok setengah jam, delok wong wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soalnya tong dhewe engko pangeran pirsa. Kemko di sepuro, orang sepuro ya keben-ben, jadi salah di sepuro. Nak ziarah ya ape, jelalatane wis ora ape. Wa zata ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabiron hale wong sing ngalap teladan di hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finnazi ing dalam klerak-klerak wah iku sinis. Dadi nak Mustofa klerak-klerak delok kene iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakit napa? Sakit nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok. Yes, sok wong nazak anjen yo lara tenan. Niku nak didelok malah lara meneh malah dadi srausane niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok lho. Mesti sanut sing mau lho sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujalasatu sholihin qiraatul Quran ikhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasab. Wal maqala al khamisata asyar tadi mun maqala normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar maqala sing ke-15 an jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Qala dawa sapa aliyun karramallahu wajhah la ibadata katafakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala ido ata mongko ora ana padang wujud lahu kedhe qalb. Wa fil khabar niku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkur saaten utai mikir sak mongso. Oke saiki maknani sak jam mboten nan ora maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam wae tafakkur saaten te mikir sak napa mongso aneh-aneh iki yu khairun wa apik ben ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten sudah tahun. Mungkin kalau warai carane mikir jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten sudah tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ayat tafakkur tegese te tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratul maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun wa apik. Min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah.
Lima krana perkara ya tarota bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ing atase mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula para pangeran sedanten, ulama para pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nak ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita baleni malih, kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Firaun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono ae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Lego Quran nak gojlok manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wae delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem ku memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh nggawe kuman niku piye carane? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepingin mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini susah, tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nganti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun kalau. Pasti kalau sufi itu apa anut Mustafa, sebelum saya kira di WA wah nyoro ya. Ya kapan nama tak dua Mustafa. Aduh mata nawang. Iki min asratis sa'ah napa? Alamat ya apa? Apa? Naruhan sebeling, raine beling pantes gue. Jadi sepen gue, pangeran jura kalong rahmate mus tenang aja kak bobo sing.
Gua tak laporno, mboten napa-napa Gusti disebut. Suka nggih mboten, kiai nggih mboten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu saleh, rezeki rapati lancar. Suara. Dadi kiai gedhe wae nak rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe Bapak. Termasuk dari Bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane salat, carane zakat, carane haji, syarat rukune iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing pidol iki sing. Nah, itu kalau dia wali betul indah wah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risih dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul itu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul malah kumo luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan itu. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan kok jegeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari. Posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah. Apa itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ngajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya memang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dianggap wali paling wong sowan nggawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan berarti. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ning 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam dus swarga 1 juta njaluk swarga. Mana-ana. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai ngono tapi ya ora. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran.
Mulane kula niku ambek ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai. Meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwil pun dituwil pun ana dering apa HP, goleki HP deh, terus diangkat soli disaineh. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkipe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdulillah puji. Kan normal alhamdulillah rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil'u samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ila. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing duwe anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat wong Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofak nasabnya bener. Padahal mulai cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji nih musola gersalah jadi diduduk apa? Jajal lah we. Rabbana lakal hamdu mil ism goblok milu kok. Mesti gue ger gurune kayak gurune dhewe ya ora nakhune. Lah kok. Gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Malah. Buareng sholat, sing wong Jawa itu imami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdulillah. Kabira yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlaq. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih. Maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan panjen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayuhan nabiyyu munada mufrad, ayuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman cilik salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah akhire wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodho kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik haji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Iku wong paling gioblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lu nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 3 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 3 wis bener kabeh. Sampeyan ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Setan dan dolar. Wah senengan nih. Itu jelas nih gone takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kadasa.
melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, orang pinter ya. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Oh pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan lu. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serangan ora salah. Lha kok bolak-balik haji tawaf, jari ketua apa regune, iku tawaf wis ping 7. Jari ibu-ibu ning gurine niku jari lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iki mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak kok Pak, iku ono kitabe ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak?" Pokoke kula melok e. Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhir mulai takon, "Mun Bapak, wae terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih al-aqal apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya kita. Lempiran kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne, nak ngono iku Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu nggih. Misale kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah yo bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar ae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif ditutono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku stok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yang mikir, Pak. Akhirnya dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan
Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi rahasia, tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabnya lucu. Gak Gus gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku wesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau atus kuwesel sabu dari tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ngene, potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang no. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis ya Allah, nusur aku ora roh ping 6 bab itu iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot menang ngajak wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Loh saya itu sampai bosen ono takok haji karena saking tapi ya seneng loh tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa? Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya benar-benar mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya gerono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real lho. Iya gue Indonesia tok. Lejos wae napa? Jadi Masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah-Ka'bahan digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mlusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijri Ismail. Itu enggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia enggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawif nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti
Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali di Indonesia kan gak, kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umate darani salate ning Mekah ngono iso dadi wali. Kok Ruhin ini dakok pinggir segoro. Terus klunak jupuk tegesan terus muni iku ngajine ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jan wali. Wali kok ameneng parang. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parangtritis, misalnya Mustafa milihnya parangtritis, roh wong buka aurat dikandani, Bu, niki hisabe berat diklambeni lah, diklambeni, diwarahi carane ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo, urutannya urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya sok apik, pokoke intine ulama ku apik. Ayo milih dadi ulama apa dadi wali? Ayo milih dadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetep ra kasil, bismillah tetep ra kasil. Ora iso kabeh. Mulane kula nu ana wong aku jek eling betul dawuh Bapak. Wong terkenal dadi wali, mbek terkenal dadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal dadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman Ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman Ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau Ihya teng ngarepe jenengan. Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca Ihya. Terus beberapa putra kiai, Gus kepen kula untuk sanad Ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca Ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Halmi template 10 juta. Dungane bangga. Yo masyaallah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Memang Syekh Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bar mangan pitik mulai. Wah iku. Entuk dhek 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Syekh Abdul Qadir ora men manakipan wae. Syekh Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Dadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan. Istafala yastafilu istifala. Dise eleng mesti. Ayo fa'ala yafailu tafila, na afala yufilu. Ala nasawa celing betina ngono. Dadi nak murid-muridé yo nak betina ruame. Farroha yufarihu tafrihan ngono betina. Sing repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk. Nah iku sak ini mesti London mergo wae tasrifan wis kena muktal apa mudhaaf. Ngos mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda, perkarane mudo. Lah aku bedina sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi orang nganggo irtida, mereka mesti nakis, mereka irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu, kok lam ya lam yartada, mereka mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nak doane tak tompo sorokan, nak kepenisen ayo. Mesti kepenale mau penisen. Lah biasa cobaan rakonangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorogan bae aku ya tak tompo, tapi mau kepen alim mau kepen isen jawab.
Ora usah yo. Ben alim mau penisin. Wisan Mus, biasa khutbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cilik-cilik wae sorokan mbak aku. Bocah ahli aja salah yo pantes. Ya tahu kalau parani kiai wis sepuh Gus kula ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun Gus. Nak salah Gus salah nomor ketua, Mbah. Matane wong tenan. Jadi kalau nanti beberapa kali di santri tua, dal syaratnya itu kudu muridnya sing moco, ora oleh kula sing moco. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja, nih ngaji sing top itu muridnya sing moco. Lah anak wani ayo, ayo, sido ngaji apa sido isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik, rumang samu Imam Malik sing moco, boten Imam Syafi'i sing moco. Terus sing ra iso dikono ngguri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik iqra ala hadza. Kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora rodok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rodok mangkel bocah iki piye kerep. Dia pertama teko. Terus ditakoki. Min ayyi an anta, kamu orang mana? Min fata Quraisyin, aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora dihafal lho, pancen roh terkibe, pancen kono koyo kan dihafal. Semenjak niku terus innalaka lasya'nan wa innalaka lanurun fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe sumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar, beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang, termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan, karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kersa nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab itu. Nah, ngono tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Bahmun al-Ulama al-Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nara gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulai nyate klathak, alhamdulillah bar ngaji. Sekono, pokoknya lapor bojo, wah bar ngaji dia apa? Pokoknya ngaji ning Gus Pak enak. Lah yo nerangno apa? Gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Aduh. Murid tok do ngene iki piye? Angger kon nerangno wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno apa milih ngekei file. Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Sadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil a'la saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu salah khatam muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang hafal itu gak sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan ini senengnya aku kowe hafal Jalalain terus alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati.
Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya do santai. Gak ada harga diri. Mulane kula gojol gak haram karena wis digojol ora ada harga diri ya santai. Saking apike atine menoh. Dadi gak gampang gelo. Qalbin salim apa? Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok muridnya iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin fita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama. Jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi buat rekib rofa kok Mbah Mun maca jer, berarti tekem cek kualik. Rofa kok menculate jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi maca min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo padahal tulisannya khabatun biji mulane dadi guyonan salah titik jadi mati ana murid tuh gobloke ra karuan dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli da dadi biji hitam iku dawaun min kulli da jinten apa kita pedekne hayatun sauda oh dawaun wah akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulida. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ulo ireng tenan, ya dekne dhewe nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun niku obat cekel dicokot ya wis takobala wa minna minkum ya Allah. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Lah salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulida. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak bener no. Tetap mampu loh. No kitab tulisan salah mampu. Ya gelem ora ayo nak ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane yo. Golek isin yo haram. Ora usah semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah jeneng yo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek benten ibadahe benten swidak tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustofa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin ngurip-ngurip agamane pengiran. Nah ibadah gak. Ibadah dhewe wis baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Padahal saat manane ora sak jam. Mok sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saaten niku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa?
apa 1 jam itu sama dengan situna dakikoh berapa? 60. Ya ora ono Nabi. Dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 3 menit itu wis sak saah. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. iku ora ulama iku pedagang. Apa meneh mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik terus engko fee-ne akeh. Tambah ra ulama iku maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam tapi wis ra ulama. Malah penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus Waas ini iso cuma adab. Ya tak warai carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab ya Gus Waas. Jadi kesane ora krana bodoh tapi apa? Adab. Ya ngono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir illa bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'ahuduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri te hasil ikilah kadar kifun niku kandhek ala makrifati ngatasé makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Isma talam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah kaifa halika ya apa ya tamakkanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong biqalbi ana ing atine wong walisanihi lan lisane wong. Wal makrifatu te makrifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dhewe Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi utahe kang aran makrifat iku isbatul haqqi. Iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing diarani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau wahem-wahem atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kok ulama, aja dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot wali bahasa Indonesia. Ya mau. Ibu ratus ngono wis amen ning gunung ndihen. Kowe milih dadi gunung kidul apa milih sing segoro? Gampang di cara populer rohan dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segoro apa ning gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Ngomen nyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tawarai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungokno tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahud, ada nasud, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud ke misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah,
Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, fawwah la yaghfiru wallahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni janjuk gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, kul lihadal fata al abid, mang dalladhi yata'alla alayya, Allah aghfiru dunuba. Mang dalladhi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang. Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur. Tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karepe dhewe. Misale Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Hen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom iku saking ngamuke demi Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan padahal Allah bisa saja. Atau mending ngene, juan cuk wong kok fase kaya ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Mereman lah kamane. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzat piye? Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu Maya, saya sudah Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngono iku, mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso ilmu ora manfaat. Ora iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa wis dintai Gus Pak. Pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus nih ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti nih tentang Boyolali, kalau rian mufti loh, saat dia kan wedhus. Tapi tentang Korea aku saat mata nopo guyon namanya. Gak apa-apa, ke zaman mufti ikhlas ya swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora mufti ini, ikhlas ya. Wah yo cocok, ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, angon wedhus golek ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ku ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah tuh enggak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu enggak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Kita ini kekasihnya Allah, enggak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al-amani, tapi khayale ning Allah. Kayak kowe ini lha ora tau ngayal dadi wali ora tau ngayal bu swarga pokoke urip.
Bar ngaji mau ning apa klathak sebariku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka, gak penting relasi. Amit-amit tenan di murid gue, amit-amit tenan Yesus ngaji sabar, wong di murid gue ngaji sabar. Aku orang tahu roh diskusi cocokan makna, mau gus makna nih, apa orang tahu? Akhir diskusi gue mesti yo tuker-tukeran apa? HBB kenalan. Orang tahu aku keterucut roh, mau gus makna nih apa? Perkara dia mau gerak takut, lagi makro mana dewi. Allah karim, ya Allah, ya Allah. Amit-amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridan. Kula de guru Mbah Mun yo sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula sudah dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wis nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ra wis borok mati rasane. Suwe-suwe ra tangan-tangan bener. Pertama yo kecewa kaji kok model ngene iki. Dari suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain. Terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nuruti emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah, Allah tetap sebagai Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora mergo ora ngaji. Lan kok kula maksudna sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, boleh. Jadi sing diarani ma'rifatullah ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada ke mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadis. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul lil hawadis. Wa majaril fikri utawi lumakune pira-pira pikiran kasiratun iku akeh. Faminha wa asrafu alamin.